Selanjutnya adalah pertunjukan yang kita tunggu-tunggu, yaitu penampilan ketoprak Krido siswa SMP Negeri 1 Jaken. Mahar dikengjas ingkang maweh sukorno, sugeng pepanggihan ing pagelaran enjang punika Eko Prasetyo sandiwara ketoprak Krido siswa tansah hanjayeng bawuk. Nuwun para sutresna budaya ngaturaken pambagya wilujeng. Sugeng pepanggihan kaliyan keluarga ketoprak Krido siswa SMP Negeri 1 Jaken ingkang dipun pangarsani penyanipun Bapak Haji Slamet Suladi SPD MPD, ugi dipun sesepuhi dening Bapak Widodo SPD. Makarya sesarengan kalian Dinas Pendidikan Kabupaten Pati wonten ing wekdal menika sampun sumadya ngaturaken satunggaling cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Wondene pandhapuk sodalang dening Bapak Ragil Premihadi Sarjana Seni. Kabiyantu penyaripun Bapak Sunarto SPD ugi Bapak Sukarlan. Live streaming, syuting, fotografer, dalasan dekorasi katindakaken penyanipun Bapak Zainal Arifin Eskom. Kabiyantu penyanipun Bapak Heri Sulistianto SPD, Bapak Sudarto dalah Ibu Juli Prastyowati STP. Wondene ingkang sami angayi jebiji bahan pinangka paraga nunggih Niko Milos Singkopik saking kelas 8A angayai pinangka Raden Bandung Bondowoso. Ela Ayu Rizdianti kelas 8B ngayai dados Roro Jonggrang. Retno Marisa Puspitasari angayai emban kabiyantu dening Friska Nopitasari, Naura Fauziah Putri, Meika Husnul, Nurul Maisaroh, dalasan Kesia Maulida Nur Rohmah. Nafis Maulana Saputra angayai pinangka Patih Bupolo. Slamet Rizki Sultan Akbar Malik saking kelas 7E pinangka prajurit buto saking Krajan Prambanan. Kabiyantu Najih Ali Wafa saking 8E, Ahmad Firzan saking 7E, Rizky Fajar Galang Saputra saking kelas 7F ingkang ugi mandhegani prajurit Kraton Pengging. Kabiyantu Ciko Fioresia Adam saking kelas 7B, Ahmad Devan saking kelas 8E. Dene pinangka paraga ngayahi panabuing gongso Eca Dwi Alisya Naupalin saking 8A pinangka juru tembung setunggal. Muspida Kaisa Salsabila Saron Sinta Eka Nuria Nabul Pun Peking, Arya Putri Rahmadani
ingkang nyepeng Bonang Barung. Lintang Selsia Putri nyepengipun Bonang penerus Peking dening Afifah Nur Cahyaningrum. Kesia Maulia Rohmah nyepeng Saron. Naswa Septa Salsabila Dembung kalih. Ovivi Kinaupal Asia Saron dene Nurul Maisara saking 8B nyepeng Demung. Wondene Kenong saking Aisyah Maulidah saking kelas 8B. Dene Satria Ajuna Pratia saking 8E pinangka nyepeng Gong lan Embul. Mekaten menggadhamu ing parega ing wisana wilujeng amirsani pagelaran Sandiwara Ketoprak ing saksuwing gending menika. Sumangga nuwun nuwun matur nuwun.
bersama Krido Siswo dengan Mbok Bannya Mak Culek. Wasik. Ayo Duk, digayengke Duk. Ayo nduk diganyengke perpisahan iki. Lagu pertama wis disampaike. Sing nyanyi Saiki sapa, Cok? Lagu kedua Lintang Asmara. Oke. Yang menyanyi siapa Mak Rena? Pelin. Oh. Paling nanti lagu ketiga, lagu keempat. Priska. Nanti lagu ketiga, lagu keempat nggih. Oke. Napa? Lintang Asmara. Oke. Dados Mas Ayang Galang. Ayo Mas Galang, tunggu gendung, tunggu gendung. Krido Siswo. Selamat siang, selamat menikmati semuanya, Bapak Ibu guru, Bapak komite, Bapak pengawas, semuanya, Ibu Bapak dan kakak-kakak kelas 3, Ibu Bapak wali murid yang hadir hari ini, semoga terhibur kreativitas Krido Siswo. Setiaku bisa anduweni marang sang Yasu Laksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan. Makasih Pak. Ubayane datan
Terima kasih. Matur nuhun. Semangat anak-anak yuk. Matur nuwun Ibu Bapak. Wong ayu tresnaku kinarya tombo susah jroning badanku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku Matur nuwun Ibu. tulus jroning kalbu. Senadyan karungi banyu segara naku ora bakal seno. Barisan belakang bisa maju. Oke. Nyawa oncat saka raga wis tresno ora bisa dipisahno. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Terima kasih. Semangat masih bersama dengan Kridos SMP Negeri 1 Jakarta. Penak maju grawe. Siang pantara nanti mengeling manis sing ati setiaku bisa nganduweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balenjani janji sapaya mukti sapaya pati. Makasih Pak Rusdi. Semangat, semangat, Makasih, semangat. Pak. Wong ayu tresnaku kinarya tombo susah jroning badanku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku Matur nuwun Ibu. tulus jroning Semangat, semangat. kalbu. Senadyan karungi banyu segara tresnaku ora bakal serno. Yang belakang maju diminta maju. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa Maju, Mbak. dipisahno. Ora bisa dipisahno. Ayo Kak Tanto nyawer Kak Tanto. Oke, terima kasih. Makasih, Pak. Terima kasih Pak Heri, Ibu yang baik hati. Terima kasih. Oke, Mak Rena. Saiki lagu ketiga. Lagu Kitir ketiga. Sumilir.
Kiter Sumilir. Bintang tamu, bintang tamu. Nggih, bintang tamu. Ayo Mbak Velin. Oke. Wis go rasa isih tak kandakno bapak iku. Oke. Oke, origine ditata se, origin MP3. Oke. Lho Mbak Velin ayo naik. Tak jiwit lho. Ah. Tak munggah ya ora apa-apa lho jongrange. Lho ben kok ora rekoso, saiki munggah lho. Yo, yuk siap, ditaling. Oke. Wes bocah anggere luput suwuk ya ngono kuwi. Monggo Mas, MP3 originnya Mas Galang Ayang masuk. Pun Om Channel. Oke. Dados Kiter Sumilir.
Mulane nek mlebet iku ana kerdus lho. Lebokke dedekke siji. Ah, terima kasih. Mak Rena, yang keempat apa Mak Rena? Saiki lagu kepapat, salahku Ya. sendiri. Oke, terkhusus untuk Mbak Pelin. Mbak Feli. Monggo yang galang. Monggo, dadas Om Zainal Orjen tunggalnya. Siap. Salahmu sendiri. Masih bersama dengan Rido Siswo. Kak Tanto. Ayo, ojek di atas. Jogetnya Kak Tanto mana? Buat sudah ku mencinta, buat sudah sabar ku berkau, buat cinta sama ini cintaku padamu.
ceramahnya, dilanjut lakonnya. Nggih, ya. Terima kasih Bapak Ibu yang memberikan rezeki sedekahnya kepada bidadari Krido Siswa. Oke, matur nuwun. Tiwasan Kanjeng Rawane Jenengan sampun kedo. Negeri Prambanan sampun bedah. Yen kowe takon aku Bandung Bondowoso. Oh, dadi kowe sing mateni wong tuaku, Prabu Boko. Yo, pancen bener. Sebab wong tuamu dadi musuhe ning negara. Lah kowe sapa? Aku Jongrang, putrane Prabu Boko. Jonggrang, gandeng negaramu wis kalah. Dino iki kowe manoto tak boyong ya. Piye Bandung? Lah kok penak men omonganmu? Aku gelem mbok bayar. Yen kowe iso ngalahke aku. Aja kaya ngono, Jonggrang. Ora apik wong wadon perang karo aku. Wes yo manoto tak boyong. Bandung, sajake kowe krone akeh karo Jongrang. Mula dino iki tanding karo aku.
kancamu njaluk sumur wis tak gawe. Yen ngono coba tak iki. Iki sumur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bandung, ali-aliku kecemplung Bandung. Tolong jupoke. Piye Jonggrang? Ali-alimu kecemplung sumur. Ya, ali-aliku kecemplung. Yo, entenono tak jipuk. Paman kalih kula. Wonten dawuh Den Wasayu. Bandung Bondowoso wis nyemplung sumur. Wis saiki sumure ndang ditableki watu gede-gede supaya Bandung mati. Nggih, Ndika. Bandung wis kaktipan Pak. Bandung mati. Bandung mati. Sopo sing Loh, kono loh, loh, Jurek. Bandung isih urip Jonggrang. Lho, ora kok iso Bandung. Kudu Bandung yen mati. Jonggrang, saiki kowe gelem ora gelem kudu manut tak kono. Yo, aku gelem mbok boyong. Ning aku isan duwe panjalukan. Yen kowe iso mujuti, aku gelem mbok boyong kapan wae. Apa panjalukmu Jonggrang? Gaweke aku candi sewu cacahe sakjroning suara. Yo, entenono tak gawe. Coromoyo, Coromuko. Wonten dawuh Den Mas. Sakiki kowe tak weni tugas sing pungkasan yaiku gawe candi sewu sakjroning sewengi. Gawe candi sewu, wong gawe sumur durung bayarana. Aja kakean cangkem kowe. Yen kowe gagal, aja takon dosa. Nggih, Sandika Den Mas. Paman kate buka. Enten dawuh Den Mas. Rentangno kaula supaya ngobong dami ing sisah etan lan gawe keramaian supaya jago-jago padha gelem turu tandane yen wis pajak. Nggih, Ndika. Para kaula Prambanan. Dina iki kabeh tumpukan dami ing sisih wetan ndang diobong. Nggih,
kurang 100. Nah, ya wis. Aku tak gawe swidak. Kowe batang buluh